Cah kidul kono anak sing bayar nih ya YouTube. Jane rene. Lore Pak Tohin namanya. Ari wis apa wis ne. Lore. Lore. Heeh. Bojone lunga, ndak dadi lah omong ya. Ngegrab. Enggak ngegrab. Kayak iki. Anaknya gede SMA kan. Ini SMA. SMA apa? STM. Nggak ngegrab aku nggak paham. Ini baranganku. Kalau ngomong ngaji nang emang aku nggak ngerti. Tahu ya nggak sambung. Ngaji ini kayak orang. Kayak nakal. Tapi ini gue serabi ngono lah. Apa ya kuwi? Ngono. Lah saiki ngegrab aku nggak paham. Jenenge siapa kuwi? Jenenge sapa ya? Jenenge Arif kok ndek enak. Bedanya Matic Vario apa tuh? Nggak dadi pokoknya, cai. Rapi nggak dadi ya. Anaknya lanang. Kono mare sak omah mati kabeh kan. Untuane, enggak ada. Stroke. Sing lare pas piye? Nemen ya wis sing putih ya. Ngebiok nemen ha. Kene iki. Yuk no. Iya kene iki. Liyane ndak. Yo ora nemen liyane. Nemen kene iki lho. Mosok bekas untuk tawon. Enggak. Jare cah cukure dentop ya putih ngono ya enak ya. Putane ngono. Mungkin ada untuk tawon ndak ana temen. Tapi kan roto to mah rambut putih. Mak sing nyempul kono to. Gen unyeng-unyeng ya. Kene no ndak unyeng lek kene. Unyeng ku sitok. Kene. Iya kene iki lho. Iki ora unyeng-unyeng. Selah tengen. Ki ndak no. Pinggiran no. Iki. Ndure ya ndak patek. Ndak ada. Ora. Iki lho pae. Kita ndur kuping lho. Ngebiok. Ngebiok. Liyane ndak. Ndak ketok liyane. Ndak nemen. Enak tapi ra nemen. Heeh. Ya kena kuwi tok. Sampe rabang ngono piye? Biru jane rata ketok. Masih biru ra ketok iki putih ra ketokne. Nek disemir. Kita semir anu. Gampang ngebiok. Delok semire tapi gerekan pesen. Cocok-cocokan masalah semirian. Kurang diisi, diisi apa? Putih piye? Wis tuwek kuwi. Tapi wong ora rata semir kabeh. Masa tuwa tarampiran lho semiran kabeh. Naik kon ya sampo anu kuwi. Apa natur ya? Mbok. Sampe padha wae. Kena nang putiran iki lho. Iya, ngene delok putih. Tapi ngrotono. Liyane nang jero-jero ngono kuwi sing putih. Mate pakai tawon jero ngene. Ndak. Baju kok ora ketara. Ya terus ndek ya ketok akhirnya.
Kuwi marahnya nyapo. Nggak ngerti aku. Ini tak takoki. Jam tengah mau ndan ora. Yo ngono tok. Nang tere berkat yo layah-layah bocah ning pahon. Letaan. Wong aku sik nyambut nang beritan lho. Nah, dulu tak omong kan lho piye nang minam yo ngono kok. Padahal kene durung tak kira tandang ora mari. Di paling perubahannya dia. Yo pangka. Kira geger. Hah? Nah, tiga oke. Urung. Guyon nang wong. Berkon galek lah diguyoni. Wah, iso mlayu jarene ngono barang. Rong sasi. Rambut teh. Potong ada pasaran kaya. Enggak rompong kalau tanggal biru. Januari Februari. Tanggal 7. Nanti ke sore nang kono. Jam 8 paling mau. Enggak terawih ya. Heeh. Jadi ilang ora ngomong aku ya. Magrib ilang ya, Kak? Lah aku roh lho wi. Roh sing nyolong sapa ki sajane iki damat-damat roh. Atra aku dhewe mergo tak mulai ngono. Magrib lah mati pikir ki mati arupi ngono. Enak wong nang mburi ngono. Ya sungai kuwi lho sing nyotong. Dadaya apa lho wi? Nang sungai. Lambung nyekeli wong aku liwat. Jadi yak. Delok. Ah, Oh, itu apa tengah marai. Ya, bar ngono terus muga nang kono enak wong mati ngeblong resek. Dadi nek lepak aku balik ke kolor. Wis arep budal traweh, go anu. Kuwi iki wong arep metu ta ora aku mundur neh berarti ku sapa mek ngono tok. Aku nek ora ambek pikiran nyekel jenguk pitik. Lah aku adus panggah iya. Ping piro ngono nyekel iya iki. Itu dia petet ta. paling ngidul karena. Tapi aku ndak roh lho, aku ndak mikir ngerti-ngerti gang 5 dino lah pitik ilang. Aku biasanya ngerti pari kita pandip. Iya ora wis ranti pikiran poso-poso. Ngerti ku poso lah 5 dino. Magrib kayak ya. Arep magrib kae. Mati. Lah pikir kuwi mati mang gak nang kandang kidul iki nang tapi sing biyen sapi iki mati iki nang kono. Pas ngalor nyamber telur. Pikir ku mati nyekeli pitik kuwi. Aku ora semonto. Balik kolor, mahisa.
Arep traweh. Kuwi wong arep metu ki aku ngerti-ngerti ngono cah balik nah. Terus parane neng ndi ya? Tapi jek traweh terus iso ngepi rumah iku. Hari pertama Hari pertama traweh iso ngepi. Wong aku yo melu kok. maksudnya budaya ada kue apa anu kan? Enggak, jadi sih. Hari pertama traweh iki. Terus aku ngatus gue bete iya kena wis nabis tadi gue nyapo gitu kecek atau piye kan aku selalu lah gitu. Ini kita lek sungap kayak ya. Yo damat mari anak anu kebul Kebul lepak wo mati obong-obong. damat ngono mari dagel ngono lho kendel lho maksudnya iki ora kok wedi lah wong liya mesti ndak mungkin roh kejar aku wangi semelaran meneng Iki panggah ae. panggah kok tapi kan aku ora ndelok masih ora marani Ndak ngira tak sopo ngono ya ya. ora ngira nyekeli pitik nyolong pitik ngono lho Heeh. ora curiga Kayak bar kuwi mas aku yo rokokane biasa ae. tapi bar kuwi Apa langsung dientekne, Mbok? lho Biasane rokokane kan enak-enak ana kata. bar kuwi ya tekoni cah langsung tak ngangin tugas saiki Pada hari kuwi. barak tekoni lho kan aku tekoni suwe pergi duit aku kan ya kita apa tapi awas ning ngeteriano kan kayak senanggen bubar kuwi jadi nanggen iki 10 Bari gue terus aku udah mau Pak Nayik, kita mati hilang loh, pitekmu hilang loh, duh, bisa pitekmu hilang, kan mati ada mati, cek 5, kita cek 6 hilang kabeh, duh, iya tau no. Kapan nang, arep maghrib, anu, aja nembok kayak dino kuwi, berarti mau kayak jemput pitek no aku, tak pikir-pikir, tangan kan. Kayak yang kejuara kayak gaduh karena itu ngapa ya kan ngono toh tadi saya asik mau ngin kok tekon ngap unjuk kita ra langsung nesu karo nyaleh karo bari seram balik Karena balik berarti kon itu seram balik saiki ora nggen kublas bareng no bengi nang Nayib nang Nayib dhek moro dhewe Pak Sol baru pitik makin ya, pitik baik masuk baik wae no. Ora. ngale. Langsung minggat calonnya ra gelem. Saya belas ora mangin 12. Lho beneran aku ora kelan duit tok. Biasanya seminggu pun jora tangan. Hari pertama apa traweh ya? Karena aku mulai gunung nyekar omah maghrib. Hari pertama traweh. Sampean pas gonceng sungai nyekar kayak apa ya pas kuwi? Engko sore. Engko maghrib no. Kan aku bari badah nang gunung to kan. Jadi lak kesusu aku badah nang gunung.
Tapi seraneng bangunan lah langsung ngapain. Nyawa. Nah, ya orang karo Mbah Man ku gitu. Kan ora tek anu karo Mbah Man kae. Kalau anu ne ho. Kan kerah air Bang. Jadi cari Cak Heri wis ngomongnya aku. Mbah Man dhewe ya ora gelem ngalah. Karo Sungep. Padha anu ne tenan. Ya nambah bangunan Pak poso iki sak durung poso. Apa nih? Wis ora nambah bangunan. Posoan iki lah. Ngomong ya wis ora kesel lek poso ngono. Iki sing ngono kae omongane kan ngono kae sing apa. Ya lah tunjangan kok. Iya dipangne langsung apa. Ya yo tunjangan. Oke, kurang dek ra. Kirane. Iki kurang lah santu iki. Kurang dhuwur. Oh, langsam. Kita. Jebuk kuwi malah digaret tok jebolane. Apa? Duduk bengkel sapa? Buk ya. Pak Buk ya. Digaret ini. Digaret kayak canom ngono kan lho garitane rambutane. Rambute. Syukur saiki. Heeh. Awakmu lho, Pak. Ya rene wong iyan. Mesti digaret to. Enggak canom lah omong. Kayaknya digawarit ini, ret. Ada ini tipis ya. Tadi kurang? Enggak. Tipis ramah ya, wes. Oh, wes. Kayak sedan yang ceritanya kan? Kayak sedan nih. Bukan dia. Mau orang jauh. Servis nih ya. Tidak nih, semangat kemudian. Wow. Usaha apa lo? Kolter nih. Bukan mas. Dulu lah. Wah. Ganti seker, perses. Nah, ini enggak rawon enggak. Maintenance bongkar. Ada total. Mari suwi. Wis kena jadi ya. Kurang pirang ewu ngono. 3.000 batang ewu. Apane sing 4.000? Kagak